sing Nah. seger. Nah, iya. Hiburan mengko perkara diteruske wayang serius. Serius. Ning wayahe geguyon yo Ya kocek bebas. Pan nggo papan. panggul papan. Wayang guyon ya ayo do sing gaya. Wayang tanggapan yo tanggapan. Ya. Wayahe sambatan Mas. Sabatan iki. Iki nang sedulur dhewe. Boleh iki. sedulur dhewe. Iya, wayang sambatan ya kok diayahi. Ora apa-apa, sing penting kabeh mlaku. Ya, sing di anu berkahe, sing dijaluk berkahe. Sing penting berkah. To Mas Wahyu ki. Nggih, nggih, leres. Mas Poki. Ki ya keneng Ki Mas. no, Aja ya. ki. Oh. Mas. Oh ya ki jeng. Senom ya aku. Kijeng piye to, Mbah? Ki dalang kok Ki dalang. kijeng. Nah, Rayine Mas Wondo. nah nggih. Kok Iya, kakak toh? Mas kula. Nggih. Niku ingkang kenong saya nyepeng kenong. Wah, Nyepeng nggih kenong. Lu kok seneng sing mentek-mentek kok. Mesti nyekel kenong anda ya. Mayang dah. Mase po Mbah Buyute ya jane. Saiki dalang ruwat ya saiki. Oh, dalang ruwat ya, San. Nggih iki sinambi.